kene madut dinga wong iki piye ta iki? Lewat, Bro. Iki lho wonge bocahe. Dicek tenanan to, Kak? Wis mau bengi tok lho dicek tenanan. Kita menyang piro? Ya 5.000 gitu. 5.000 sak sawahe. Iya to. Kang Eli tenanan kok ngono iki. Iki bocahe 5.000 sak sawahe sak yo to. Iya dah. 5.000 sak sawahe iki. Saya tadi dicek Roh milon kok ngene kok ya seneng jagung tok mubeng lho tilekane iku. Ya. Jalke sapa? Wis didol rek. Lah wis ngarit isuk rek, wis diretke maneh. Dek ngeritke sapi rek. Terus ya. Ngene iki. iki bocahe. Nek mencret purawi kok dhisik. Iki bocahe kuwi. Kok luwak lho bocahe. Cahit giat.